Kosik mi golek cakane tuku gula. Sampeyan kok sampeyan dalek kono iki adahe dhuwit ta? Cek situ Mas. Ngataraken sugeng matur sembah nuwun katur kunjuk jenengan kang sampun mirsani pinaringan barokah. Karek ngomong amin ae pelan sing guri meneng ae rasan paling sehat seger sing Solikan. Adik Solikan ku bapakne goblok kon iku ya maca keli. Adik Muhammad Adolikan Bapak Arif. Yuk. Niki ugi boten supe. Awipun channel YouTube yang di depan sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Dan gene Budi Wijaya TV wonten pagelaran sinetron komedi humor yuk. Terbaru. Wonten ludrukan. Ingkang terbaru campur sari. Campur sari Glewung Adigalo. Wonten pasugatan cerita seniman Jawa Timur. Wonten. Di Kupas Tuntas. Nggih. Monggo sesaran tuan rumahnya kali sing sunat Nggih. Berjalan. Adik Arafa. Tunggu. Ditawo kagem sapa punden saking Sambeng Lamongan tim Bodrek Pilang Anom matur sembah nuwun. Tim pedot Maria matur sembah juragan Pekecot ngiler kaji jamian. saking Balung Panggang matur sembah nuwun. Tim pedot jalur langit kok durung lho. Namanya siapa? Rafa. Sudah kelas berapa? 2. Kelas 2. Terus besok kalau besar mau jadi adik. Mau jadi polisi bagus banget bisa melindungi nusa. Sunat arek cilik nggak boleh pegang uang banyak-banyak ngawer mama. Si sunat ngerti 2000. Sampun kabilang kini pun waleke sesarengan Mbak Bella kali Mbak Adis. Hari ini guyutan nangis sing sunat iki. Kok nyerungik ngene. Wis rek ojo digundhul kok sawanen ta bingung. Yo, sing cilik jadi gudhot sekare. Atau bro bapak nenek mbokne. Ali-ali mripate biru kudu eling lan padha ya piye yen etan kaya ulon ewan etan ora kelakon senedek Li Kumala Sari Dewi Mustiko Tuban dan Ning Kumala Dewi. Gemoy. Kairingan gendingipun serapat ini rapate. Ganda slowa sak solae
Marsha, Mbak Rizky dan juga Mbak Yuni Warudoyo kata jenengan sami. Langsung Mbak Inga pengereman asli Budi Wijaya, Ning Mariati Sudarto dan Ning Reni Sule. Masih pengereman Budi Wijaya, Ning Titi Subayu dan Ning Susan Warso. terang notoko risang dana jaya ora butuh kae-kae butuh komo nyambut gawe. Sabaripun gending tengul temriki langsung kemawon sesarengan senior saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Tuan rumah nggih menika Ibu Yayu saking Matop Lamongan, Ning Mary Mojosari, Ning Irma Arifin Jombang Kairing gending Jula Juli. Wis entekno nak. Wong prawira mati lelabuh negara Pancasila dadi dasar negara garwe jatma jatma tanapun jatan jiwa raneng suka kudu erat padha neng nira mati lelabuh. Alhamdulillah ditungano Mami Okta menjadi anak yang soleh, berguna bagi nusa dan bangsa, dan juga keluarga. Ya apa le sindene Budi Wijaya ayu-ayu ya. Nggih, Mek sing guri mau ya apa? wedi. Wedi carine, wedi. Nggih pun monggo Bapak Ibu Nggih. pinarak. Ngapunten Mas Jono, niki bapak ingkang kagungan kersa mbake niki badhe niku napa nyumbang napa niku? Napa, Mbak? Lilo. Lilo. Nggih. Ndak apa-apa. Sembah nuwun Mbak E. Nggih, matur sembah nuwun. Katur jenengan sami tembangipun Lilo. Lek maneh. Rombongan saking tim pedot sembah nuwun. Anakku lanang ngontong gondrong ki mau nandi gak ketok. Ngomong. Arek aku ya.
arane pasir watu kambang keliono rupukit ketem aku langsung mikir keliputan koyo kelangan pikir Lugu disigari di porot jadi betul saben dina insan sing bisa turu demen riko ngomong sing waktu Budi Wijaya juga sampai kering oleh sedikit kita sobat tak curut kita jodoh di bawah urang akan kulit di zona pedih wet kelapa kuyaran keluku disikari di para tadi saat bila kurang bisa turun tangan riko ngomong raga batu terkedang bersari sampai kering oleh sedikit kedang sopo tak curut di pacodot di bangun romangar puluh lisan pecot Kutang Jombang arane Jawa Timur tlatahé uga disebut kota beriman bersihnya nang wis dadi nyatane kota santri ya pancen akeh pondake kesenian lutruk iku kabudayane lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane kan Mas Didik ora rangka iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane terkawisa kaya uga ora lali dina minggu ya pancen akal nyatane penting
terus berjuang ningkatno pembangunan pancen aku kutaku Nggih menika pasugatan bedayan serba-serbi kang dipun lajengaken keluarga Seniwati Budi Wijaya. Yuk. Nggih. Wonten informasi lan woro-woro. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Jroning suka kudu eling lawas padha bejo-bejane wong lali cek bejo sing eling ngomong rasa ki omong wektu. Jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli mrimpi di malam hari. Lan kula Neng Inge Wijaya. Ngaturaken sugeng dalu lan Wassalamualaikum warahmatullahi